Mila menika kedah jelas. Apik karo agama liya, ning ya aja kleru nganggep kabeh padha, ora padha. Konsili dua Vatikan, pertemuan kedua Vatikan di bawah pimpinan Paus Yohanes 23 tahun 1950 dumugi 1930 tahun. Mutusake nopo? Kami para uskup yang berkumpul di Vatikan menghormati hak tiap orang untuk mencapai kebenaran abadi. Tapi kami tetap yakin bahwa kebenaran abadi hanya ada di lingkungan Gereja Katolik Roma. Wong mriko nggih wani ngono kok jene ora wani niku lho. Piye ngono iki? Nggih. Arek kadung sing ngoten nika agama padha. Ya ora padha kok soal ikune dewe-dewe ajarane iso padha. Sing padha ki apane oleh ngurmati menung so lho ngoten. Cara ning ngurmati, cara keyakinannya berbeda-beda. Mila menika dipun dawuhake wonten Al-Qur'an Karim, lakum dinukum waliyadin. Kanggo sira kabeh agama sira kabeh, kanggo aku agamaku. Lagi napa dipentenake panci ora padha. Dan terus mila menika pondok pesantren ingkang mucalake Quran tafsir sak betul kedah awas saestu sak menika menika gampil-gampil ngoten malah akhire dipadakne wae Islam karo liyane Islam niku mboten cocok kalih kenyataane. Nggih, mila menika kula suwun panjenengan sedaya sampun preso sampun mangertosi bilih Islam menika unjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala senaosa kita ngurmati tiang lintu. Sanggup nggih? Nggih.